Halo guys, mungkin yang saat ini lagi gabut bisa banget ya temenin aku buat nyuci motor nih. Nanti sekalian kita cuap-cuap apapun tentang motor, boleh kerjaan boleh. Ini kemarin ada yang sempet tanya, stangnya lebarnya berapa sih Mbak? Tuh, pintuku itu kurang lebih 1 meter ya, dan itu ngepres pol. Jadi buat kalian yang rumahnya di gang, coba diukur dulu gangnya itu kurang lebih 1 meter sih ya untuk stangnya, bisa masuk apa enggak nih. Atau mau tanya, Mbak motornya berat? Abot rek, wabot. Nah di sini bebekku tuh 40 kg dan tinggiku 155 aja. Sumpah raiku mau wakil nelek gak guyu. Ini pasti banyak yang tanya, loh 155 emang nyampe? Nyampe rek, tapi nguwoyo alias maksa banget. Jadi daripada gak aman, ya kan motornya wabot. Terus jagangnya ku apa tuwipis ngono lho demi aspalan. Jadi mending tak pendek nih ae. Ngendek noe biye mbak carane? Iki aku ngendok noe akte lowering kit rek. Jadi rekone mek 135.000, jasa pasangnya 20.000-an paling. Jadi sekitar 150.000 iku aku wis iso ngedok nih sekitar 5 senti. Nah iki ya bakal tak spill opo-opo ae sing bakal tak gawe ngubah iku aku ate opo sing iki lah. Ah iya kuwi aku gawe kanebo terus sampo. Sampo adus sih gak popo lah ya aku males tuku sampo motor enek odol. Terus enek sikat. Nah ge opo ge sikatan ora lah. Oke, mari ngono iso ditelesi dhisik ya motore ate banyu. Banyune iso ilek iso aja guys sing tingkat keasamannya tinggi lah ya, aku nggak rayu cepet nih. Jadi ini banyu sumur, lek banyu sumur daerah Kediri kan pancen nih seger tau, jadi aman lagi kubah-kubah bahan-bahan mesin ini gina. Ini diguyang, pentelese, pentelese luntur, bleduk-bleduk ya, sing nautu bilah kui. Berasa salah fokus mbak suarane kui, adikku lagi nyetel geraji, geraji ini harapin ngetok kayu burio mah, jadi wes tau rasa aku menai masalah, besoknya ya. Ya wis pokoke ngono kuwi lah ya lek ngumbah montor ora beda ambek karo wong liyane, lek pengen delok ya tetep deloken, rasa di skip-skip. Karo ayo padha ndonga sing durung kelakon duwe montor iki muga-muga akhir tahun iki wis padha duwe kabeh. Amin, amin. Paling ya nek sing batin bareng. Mbak, bane ra mok ganti ya. Ora barane ora tak ganti rek, soalnya aku tipe-tipe wong sing rodok pelit. Wi ban wis aman, wis kaya ngono wis alus, wis gak usah tak api-api maneh. Wi yo ning aspal yo penak, oke ganti ban plus pelek iki paling gak 3,5 juta. Dadi yo eman lah mending tak gawe liyane ya toh. Wong aku tuku helm tril 600.000, aku eman dan yo ganti pelek 3,5 juta. Beh. Menurutku sorae lek duwe motor trail iki mek pas lempunge ngene nempel-nempel ning mesin lho. Ketok kan mesinnya kan gak kebungkus kaya ngono peh lek nempel sekali lewat dalanan lempung iki lek ra langsung diumbahi wangel sumpah. Nyelempet nyelempet. Lah ya wis kuwi takerane kira-kira dhewe ya rek sampune sepiro. Oke, sekalian ae tak spill ya opo ae to kendalane ge arek wedok khususnya sing bobote 155 ngene iki pas numpak trail. Iki wong-wong kerjaanku ae gak ono sing percaya lek aku numpak trail ta. Tapi memang aku awakku secilik iku ngono lho, tapi kok wonder numpak trail ge muli bawange pengepet ajane wedi. Oke, kendalane sing pertama sing paling kroso kuwi pas nyekel kopling rek. Kenapa kok nyekel kopling kendalane? You know lah ya, drijiku kan endek ya kan. So jangan jarake kopling iku sakmono dawane. Dadi agak riskan dan agak berbahaya lek moro-moro koplinge keprucut gara-gara kepleset pas gawe sarung tangan. Tahu aku yoan pas keprucut ngono gara-gara sarung tanganku licin peh mari ngono maksud ngono tapi alhamdulillah gak popo sih aman sih an. Yo gak popo lah nggih pelajaran pancen rada riskan lek driji ndek-ndek ngene iki. Terus sing keloro sih yo paling lali lek pas gawe motor kopling biasanya motor bebek mari ngono motor kopling yo rada
lagi ganti ini. Loh, iki mung tak ngene. Loh, iki mung ngene. Ngono mal mak ceklek. Ngono pas nek dalan. Nah, iki re, lek pas ngumbah atik kanebo sing dhisikno iku sing bahan plastik dhisik ya. Aja dicampur mari demek mesi, terus demek bahan plastike. Dadi aja dicampur ya. Eling-eling aja dicampur bahan-bahan sing plastik dhisik kuwi didhisikno digosok. Iki tak cepetne ayo rek videone, soalnya asline videone iki setengah jam kok karo tak kei background jeduk-jeduk ngono kaya mantep kaya ya. Oke, lanjut. I've been driving this train, years in this lane. There's no stopping this flame, 'cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say. Yeah, I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. Man, I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I could feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Nah, iki rek hasilé mari tak gosok ate odol mbek sikat mau peh sumpah. Iki uwange lek gak gawe odol ngono kok baking soda ngono gak sih? Soale kan odol ate soda barang. Dan ternyata esok resik, tak kira lek gak iso. Soale koyo anyar mati. Tapi iki mau lagi tak gis dino wis ireng maneh. Duduke pancene super gampang nempel. Ya wis pokoknya ngono ae lah ya rek. Suwon sing wis nonton tanpa skip-skip dan ndelok kegabutanku iki mau, suwon banget. Dan sampai jumpa di videoku selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye bye.